nganti aku iku nesu ana para kawan tak glandang tenggala kowe mati. Salah Mas, pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa, apa kowe ponakane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi ki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa ki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arepa sampeyan duwe nenggala, arepa sampeyan membanggakan bahwa apa Gong bahwa nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampeyan. Ning ampuhing pusaka, ampuhing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, ampuh tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono. Ya jaluk piye tokno nek ora percaya.